aku metu sing tempat panggulan lawan subra lawan sabri anggur-anggurana berak kemen kelawan aku kaya mawa beja lan panas dingin primasa neng aku lagi enak-enak cumeneng ning tempat panggonan Minangka alas jati merta nalika damyang merkayangan kelawan silam siluman tinggalit ketangisan sambat ya dulara gara-gara nengapa nalika jagat panas kumelar nalika wis dingin katisen liri barat panas kaya kiri tamaka kiri araning gunung tamaka araning gen liri barate kaya geni metu sajeroning gunung sumong kawe panas di martapada yen wis kedinginan dinginan apa bu? Liri barat kaya badra erawa yen badra badra araning bulan irawa erawa araning mendung lir kadiane kaya bulan ketutup mendung surem-surem pribasane kaya jagat pilu lagi aku pilu pilu suka wa nalika ingsun laya-laya saking alas dumadi ana ning desa apa kene bud? Tengah ya iya karang tengah bud karang tengah tujuan ingsunnya ndak sangkala murka arep apa bud? Kagawe geger maring jalmaning manusia kagawe onar maring jalmaning manusia mulaning dina iki ingsun sengaja sing alas jati merta cuma di ananing desa karang tengah tujuan isu nyandak sangkala murka kang gawe geger kang umpetan mari jalmaning manusia wai sangkala murka nalika lirik barat sira ngomong gede kaya gunduk moni ketiga nalika sira gemuyuk kaya ombak segara nalika sira nyembul kaya angin puting beliung ning kini sira pantak tandak maring aku nayaga di blendrong termayung itu tumindak aku sang raja buto sira di mek maring aku liri barat tenagane kosong langkah balunge lemes jedes tak tandak maring aku
sing ngladeni melih. Ana bot, ana. Tenang. Wow, solim kalung. Waduh, kalungnya kurang dawa. Yen manutupi mata. Dinaik anyang bisa. Lamun dawa kan ana 200 melih. Iya, wis padu menclok maning dhuwur. Suwun Bapak Jat, Bos Boral. Pada-pada ning isun. Jukut sang kalamurka nalika kejadiane anane jaleman yang manusia iki arane bantal. Mung bantal iki jare pribasane dudu sembarang bantal. Nalika jare wong tua mien sing diarani kedah kelawan kebel. Tapi jare bangsa ning isun kia sing diarani sang kalamurka. Mung pada-pada ning isun bedaraken kedah kelawan kebel. Iya bud. Bapak Ajat kelawan Ibu Ajat kongkon merene. Arep apa bud? Nyakseni kedah kelawan kebel panjenengan. Ayo Bapak Ajat. Sebab tak buka kedah artinya apa? Kebel artinya apa? Apa bud? Ana artine. Apa bud? Woi dah Bapak Ajat merene dingin. Oh iya. Aror perwakilan no. Dipanggil lo bud. Mene Ibu Ajat, Bapak Ajat. Mrene. Dalan dorong Bapak Mrene. Dalan. Dalan. Mene Ibu Ajat, karo Bapak Ajat. Sekalian gak wampu lupa ya, Bud? Sakedap ya. Kobot. Nah. Ngene dingin, Pak. Bapak jatarane siapa, Pak? Bapak Saroni. Ibune, Bud. Ibune, Pak. Matur kesuwun. Wis tenek ganjelan nggih. Matur kesuwun meneh, Ibune. Bu. Ada di Joli Maning kah? Iya. Abang nggih beli papa ya. Jangan nangis, Bud. Gemboyo. Ibu nendi, Pak? Bapak Syahroni. Mene Pak ditakut ada gemek lunga, Pak. Mene Pak. Pak, mrene Pak. Pak. Pak, mene Pak. Amplop maning. Kayak dalangan tus, Pak, jaluk sunat ya. Bapak, Ibu. Tuh, Bud. Nah, Ibu darahnya siapa, Bu? Ibu siapa? Lalu ngabai. Bud, iya, subun. Orang gelem kenal ya, berarti wis ikhlas. Bener, Pak, ikhlas padahal iki larep dibuang. Ikhlas. Ikhlas, Bud. Tak kukatakan. Ari keda iku ucapan. Ucapannya Bapak Ajat kelawan Ibu Ajat. Waktu bengi atau waktu awan gelelengannya tentu ding pantal pananggap buruk ucap Bu, enaknya nanggap buruk simper baik buruknya siapa Bu? Ibu Tonah berarti saksinya naning bantal kebel iku kekotoran dede sunat ananing bantal lamon Ibu Ajat ya Bapak Ajat kekotoran yang ringet bareng ya nah oh. Dan di bantalnya kotor, kuarannya kebel. Oh, maning bud. Oh, matur kesun. Aja ngeter atu butane suara nyokot. Yubun. Ajak lalen. Anak wong 10 be mendingnya nang ya. Iya, kayak karo pemusik kecil. Iya. Sekalian pemusik. Nah. Pada-pada nih sun buang kedah kelawan kebel Bapak Saroni. Iya bud. Nanging wonten pengucape. Ucapri be bud. Ucape sekar kentar kelawan kentir kentar. Kentar arane kembang kentir maju iya dadang nuklar Bapak Ajat bijue utang bijue nadar disauri ing dinaiki sekar kentar kelawan kentir kentire banyu segara
Ya sang kalaburka aja ganggu manusia. Manusia enda uripe ayam kelawan tentem lok cinawi. Mudah-mudahan rezekine nambah maneh. Tuku sawe sing ambah, tuku karangane sing ambah. Ya dagat bose enda nambah maneh. Warsi-warsi-war gumblegar cahaya bulan. Nalika temurun aran Bapak Saroni bulan tanggal 14 Abyor padange. Oi. Warsi-warsi-war. Denai angklop ya, bu. Gak masih kurang apa maning bu kurangnya durung anak udu dekaro nginunge hari mau sih oleh jatah. Wow, oleh jatah mah sampurna butane beli doyan kanggo mertua. Doyane apa bu? Pahit doyane sing isine 16 apa, kang bu? Arane mangsur. Hah? Mangsur siapa bu? Iya lamun pengen nginunge ya sing rada muntuk banyu ya. Sabun ta bu banyu sabun matuk kuling siramah teh jus bu teh jus nah. Pengennya kaya sing enak muntuk kasih ditundal tuli Allah apa kono bu sep nah dijawab ningkana taplak ya Bapak Jat wong paling boral paling eman liribat uang kita 1.000 bakal rejekine puluhan juta. Amin bu. Dungakaken maring bangsa nabungan. Amin bu. Jalukaken maring karo kang kuasa. Langsung ya bokat bae denai kita mah. Arane usaha ya bu. Ya iya. Lumayan. Jare kita mah singa doan sing celengkrang jamane celangcang alas jati merta sengaja pribadi ini sudah boleh di anak lanang kang dumadi ningen di parane dua anak ta bud dua anak singaran siapa bud singarane aduh kita kelalai narane mah saking bodoh cilik sing ngawit medu ilang nang kayaknya mah digawam boke kalung mewe jare dewek kita mah ngoleti nang ngoleti ya bud pengen ketemu karo anak sing awit cenang-cenang beli ketemu. Halo. Nang anjoken mung bud. Jare beja ya, beja iku jare uwong monine anak isu edan terlunta-lunta kenang apa kono bud mbu jare bab bibite mah mati jadi ditinggal jadi edan jejarana nang woi prime bud lamun sirap bener turunan yang isun niscaya indina ini bakal ketemu bareng congkrok karo isun nang ningen di parane nang ningen di nang sira Rama Rama ningen di Rama ya apa kaya mas luar kaya kita pada baik Rama ngendi siranang nah ni ngendi ning buri kayaknya bu ning buri bu nah buri ndi ngendi nah ya ampun nah ni ngendi nah siranang Brene pantak takoni ta duduk Rama aja gemek ngundang Rama hari sirarane sapa arane tuying tuying iya wa tuying anartine tuying tuying batur turun dikoleti artine tuying iya kekejanan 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 wong wadon
Bener bener anak TWB gombel. Iya. Lah ya bener. Rama golek kena rama jama. Bung mati. No. Ya aduh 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 aduh. Menjai. Ya ampun ya hari. Ana wong demen. Rama kita lagi demen karo manusia. Kirane lagi demen karo manusia. Iya kita demen pisan karo manusia. Yen. Hari sirakan silam siluman. Set perkayangan. Iya Rama. Ora kena kawin karo jalmane. Iya Rama. Kita ne pengen kawin karo manusia Rama. Pengen kawin maksa karo jalmane. Pengen maksa kita ne Rama. La la la. Ning kene Malaka ya sing tekan. Nah. Karo siraka. Nah. Rama. Dari siram maksa pengen karo jalmane manusia. Kita ne maksa. Kita pengen kawin karo manusia. Jare Rama mah enakan karo setan nah. Beli. Setan mah berupa-rupa. Beli kita ada pengen karo manusia mah. Pengen karo manusia. Iya. Ada badan Melayu. Sirane dandane kaya kolon. Ira mana beli nak ya ampun nak. Ila kabung tua-tua can ya. Tidak. Batak tutup kena. Rama, boleh ngetekakan si wong wadon Rama. Pengen dulu wong wadon. Iya pengen kawin yakin Rama awis lawas. Sira gelem beli tak kongkon isun. Kongkon apa kan Rama? Sebab wong kawin iku ongkose gede. Ongkose gede? Iya. Wis paken Rama. Lamun sip oli rong juta jaluk ning wong tak kawin akan karut jalman yang manusia. Ya wis Rama kita sanggup Rama. Sanggup? Sanggup. Dilakukan dina kia. Saiki Rama. Lamun ora oli rong juta sirap berarti orang kawin karut jalman manusia. Sabar ayo. Wis gatel jakin no. Apaan ya sing gatel? Apa sih ini no? Sakri ne. Ya. Loh sakri juga bakal. Ya ampun 15 temen ya Allah no. Wis semoga oli agar sira oli duit. Yakin Rama? Iya. Rama. Heeh. Belas ki Rama. Iya, iya, iya. Ditinggal Rama. Apa nek? Wis patang tahun. Kue. Ya. Ora dibles kena. Ini bisa kena kita rek. Iya. Ya ning lagi uyu bapa apa? Dia plenak Rama ya. Nah. Ya wis, lamun sira oli rom. Tak kawinaken karo jalmaning manusia. Yakin ora? Iya. Temenan. Temenan dibuktikan ning iki. Ayo. Ayo Mimi Sinden. Ayo. Iya, Mimi Sinden ditembangi. Kita demi tahap. Ditinggal wong tua Mimi Sinden. Itu Rama. Sebab dia lagi cilik ditinggal ning emboke di bapane. Ayo. Iya. Ki satuan apa Rama? Lah, kiye sing ngomong saben dinane sira. Iya. Arane Setan Wahid. Setan Wahid. Iya, sing ngomongnya au. Setan yeah. Kita baik kalau tak ingat. Ah, ngomong-ngomong. Mau dicari kita macam kedokan jebakin, jen mau. Ya wis pada bebek setan. Yai, wis kato. Berwahid ya, wahid. Temen aja Rama ya. Iya tak temenan. Tak yakin Rama kan asal sila jaluk karo wong kene oleh rom juta ya. Tak kawin akan karo jalmane manusia. Oleh satu lor sida kawin. Rama. Ayo. Aku bakal lagi oleh rom juta ya. Ya wis tak kawin akan tak tunggu nih ning kene. Ayo. Kita nunggu nih karo nunggu nih rokok surya bukan oli. Ayo. Rama. Iya ayo. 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 Karo ucap. Karo makan. Gimene? Ayo, kanggo kawine sira tak karo. Permisi. Ayo. Permisi pacar. Dede Sunate kan numpak beli, Dede Sunate. Dede Sunate kan numpak beli. Permisi. Hai, Rama. Ini puncak Sunate.
maning inti. Paling 35 inang semene mabli cukup ora bisa kutuku lemari beli sijak kawin kader oli 35 perak lumayan wong kawin iku gede biayae kawin minimal 1 juta lamun ditebok ya ake nebok hane. Oh matur kesubun Bapak Ajat wong si paling blabah subun semoga berkah panjang umur panjang jodone ake rejeki ne Rama iya ki lumayan Rama iya wis nang sampai ini beli melas karo anaknya dewek Rama tak melasi tapi tak jodoh akan silap kudu gelem iya, iya wis kita ketemu wonge sering ning dalan gawa kersekireng yakin Rama? Iya temenan beli roke suwek gampang kita mau ngejan Rama hah? Ya kita mau ngejan lalamun mau bener semua masa cukup pak ya wis apa karpe mana? Wis enakan mau ngejan lah kasih sumeng mau ngejan mah berarti kita orang dua ini masuk angin iya ayo kita gelpisan Rama ayo ya, wong edan mah murah. Kawinnya kapan Rama? Kawin mah padu gelatuk bae, ayo. Iya. Saiki kono. Saiki ayo digawa, mangkat ayo nang. Ya wis. Wong edan aja lu masih wong edan tak kawin akan karo anak kisun. Cek. Ayo. Naya gadi blendrong irdil tu minta aku. Iya. Yeah. Oh. Hala-hala bae anak kisun ngantemu. Jaluk kawin karo jalman yang manusia aku harap balik mani ini alas kerta oi wahaa.